Tebing nggih saking mriki. Nggih. 1,5 jam. 1,5 jam tebing nggih. Nggih, statusnya napa sekolah napa? Status kawin. Oh, sampun. Sampun berarti. Statusnya napa? Kawin. Kapan? Demben. Oh, larak ngono kok ira ya. Wong apa kepo? Ya ya ora apa-apa kepo sithik kok. Kawin. Napa? Status. Nggih. Kawin. Dan Pun- KTP ini kok status kawin. Oh, ngaten. Nek jenengan kan belum kawin, toh? Apa nggon aku salah tulis apa ya nggon aku wis kawin ngono iki? Nek nggon aku ketoken tulisane kuwi nggon pekerjaan. Pekerjaannya apa? Ya kuwi mau. Ora osok ngawur nek omongan ya kan mung dienggo gayeng-gayeng nek ora ngene iki nek aku ki apa jenenge mengorbankan jati diriku lho. Mengorbankan harga diri lho iki nek ngene iki. Iya ora apa-apa sing penting kan. Dolanan. Dolanan apa? Lah bar klekaran terus dolanan. Oh, larak ngono. Heeh, bar klekaran terus dolanan iya. Heeh. Karo kancaku. Oh, dolanan karo kancane. Wah. Kancaku sapa? Agnes, Agnes. Oh lah. Dolanan apa kira-kira apa dolanan sanggul? Dolanan apa? Iki malah dong apa ya iki ya? Heeh, terus Sike. Aku kok kaya nganceng arep guyu wae. Sik. dibuka goleki kuncine nek ngancing. Iki lho sanding ku marake guyu kaku. Lho. Apa to kowe iki? Iki lho aku dicekeli iki lho Agnes. Iki jenenge apa? Kowe? Dolanan. Ket mau calon-calon iki soalnya. Kok kaya doantal ke aku lho. Ya wis kuwi lah jenenge lah. Nyawang seneke kuwi kaya tau tepung aku. Tepung. Heeh. Jenengan ngerti jenenge? Apa? Apa jenenge Mbak Arisani? Nang tanglet niki warga mriki lho. Napa, Bu? Napa, Bu? Tolpet. Apa? Tolpet. Tolpit. Berarti sok padha ya kan sok. Wis ah. Ngambah sapa iki iya. Jas.
Iya leren-leren dhisik iki karo ngenteni mbak-mbak sinden do duduk lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki puji syukur kunjung ngersaning Gusti Ingkang Maha Kuwasa iki bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Oh ngono mak. Terus iki acarane ya kuwi merti dusun. Utawa bersih dusun warga masyarakat padukuhan 13 Malangan Sri Gading. Yo. Terus iki mapan ana ngendi? Iki mapan ning daleme Pak Dukuh Malangan kene Bapak Suwarno. Yo. Banjur iki ujube kuwi apa, Mak? Ujube? Yo. Ujube kuwi unjuk syukur ngersane Gusti Kang Maha Murah awit paringi berkah kawilujengan lan katentreman lan uga asung donga muga-muga arwahe para leluhur kang wis bakal cecikal lan tetinggal diparingi palimirma dening Gusti apa dene papan minulya ana ing kanan kanane. Iya, Mak. Terus bengi iki awake dhewe utawa limbuk cange aku karo kowe iki. Iya. Ya ora meng aku karo kowe sak kanca sak tim. Tim apa? Tim warga laras. Iya. Ditimbali kadang-kadang warga Malangan kang disepuhi Pak Dukuh Suwarno gelar kelir. Iya, caos hiburan kanthi wayangan sewengi natas. Iya dipinanggani. Wah iya ya kudu ya. Karang ya apa wis rawuh ning nggonamu? Ora. Ora ning nggon aku ning nggone Om Kezwan. Oh, lara ngono. Terus muga-muga ya slamet lancar ora ana rupeda sampe kala. Iya, Pak. Sadurunge wayangan bengi iki ya kadang-kadang warga Malangan kene uga wis ngadani kegiatan ya kuwi kirab bergodo mubeng desa. Kirab bergodo mubeng desa. Heeh, Nduk. Dek dina Minggu kepungkur ngarak gunungan karo jodak isi wulu wetu bumi karo daharan. Mangkate saka ngendi? Setarte saka ngendi? Setarte kuwi wah nganggo basa Inggris angel banget ya aku. Setare kuwi saka daleme Pak Dukuh kene terus mengko finise ning pendopo Kramodirian yaiku kantor kelurahan biyen ngono, Mak. Terus diteruske acara adat tradisi kenduri. Yo. Iki minangka nguri-uri kabudayan Jawi. Iya, Mak. Terus pengajape para kadang kene sapungkur acara merti dusun iki bisa luwih tentrem, guyub rukun wal saka kekisruhan sing padha makarya entuk rejeki sing cukup miturut pakaryane dhewe-dhewe sing isih sekolah. Ya muga-muga bisa lancar sing gerah diparingi sembuh utawa mari. Iya. Terus sing susah enggal diparingi kebungahan berkas waras ora ana suker sakit. Iya ngono kuwi apik, Mak. Terus iki mau saiki wayahe caos hiburan mergane ya intine wis diaturke. Iya. Iki mau jarene isih ana tari ngono ya. Ya toh, Om Kezwan, ini masih ada tari ya ini ya? Oh ya, berarti ini tari dulu nih ya. Iya, Mak, terus mengko lagi dibuka rasane. Bar tari iki terus nonton anu mbak-mbak iki. Iya. Neng hati-hati. Mergane engko gampang mengko tak omongi, Mak. Iya, engko gampang. Soale iki rada wedi karo sing meking aku nek bengi iki. Sing meking bengi iki wingit. Wingit piye? Ya wingit mengko pokoke tak omongke mengko lah. Tak badarake mengko. Lek nang ngisor aja ya Mas. Tenan ya Kang, aja Kang, aja ya Kang. Heeh, wedi ketoke nek badar ning kene iki wedi sajake. Pripun iki? Waragane sampun siap menari-menari mbak-mbake? Halo. Mas meking pun siap dereng, Mas. Pokoke arep tak pakake bengi iki. Wis ben aku.
Oh dereng oh berarti ya. Jagongan omong-omongan dhisik ya iki karo mbadarke sing mau kae ya. Iya. Wis entek to? Oh ya wis langsung dibuka rasane wae iki karo maca-maca apa jenenge nilai pamundutan sing sudah sampai di depan sini nih sik nilai sik nang HP sik wae. Engko ndak wedi nek ora kebuka. Terus iki mau ya tak omongke nang kene wae ya Nduk ya. Iya, Pak. Kuwi mau sing nari iki jane ana sing anu pacangane. Lah piye? Gampangane basa saiki pacare lah. Ngono, Pak. Jarene wis ora wis ora apa seneng wis diupload. Diupload ki nang Instagram nang anu kuwi lho sing apa jenenge close friend, teman dekat. Dadi mung sithik sing ngerti ki. Ngono, Pak. Heeh, wedi keconangan nganune paling masih. Iya. Diwaca sik, Mak. Heeh, iki karo diwaca sithik mboko sithik. Aku kok lali di HP ku ya. Oh wis. Iki mau ana oh sik nang HP ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas, sugeng dalu. Request caping gunung. Oh nggih saking kula Mas Reza. Oh lah yang saking Mas Reza. Kepareng nyawer 200. Oh wis mlebu rekeningku berarti ngono wae. Ya iki mangko di karo buka rasane ya karo minangkani caping gunung. Diteng ya iki nganggo nebongke sinden-sinden arep digoreng po mak kok ditepungi. Tegese iki memperkenalkan iki lho. Iya. Ora kok njuk arep dimasak. Ora usah dimasak wae ya kena kok. Apane? Ora tegese ya anu Mbak. Sami nyepeng mic. Mbak Agnes, waduh wis ngomong sih aku dadian. Ya rapopo lah kan durung nama panjange. Ayo Mbak, anu saka nama terus daleme terus asale terus apa meneh ya? Bojone terus. Pokoknya komplit lah, kasusnya barang terus. Monggo Mbak, anu. Nggih. Nggih. Pripun? Ya, namanya siapa, Mbak? Nggih, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Nami kula Heeh. Ya, heeh. Ah, Ora sida. Hah? Heeh. Nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Heeh. Ora ana jase mburi. Boten. Oh ya. Pidalem Saking Sleman. Sleman. Slemane? Slemane pundi Slemane? KTP napa omahe? Omahe, omahe. Omahe Jalan Godean. Oh, Jalan Godean. Heeh. Nek karo perempatan kae? Kono kuwi. Kon kono kuwi? Heeh. Elok omahe ning tengah-tengah perapatan. Elok tenan. Tasih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Lah piye delokane? Delokane. Ya kaya isih SMP kelas Nggih. kelas 4. Leres SMP. Kelas kalih. Oh, kelas kalih, mulane isih imut banget. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih Mbak Agnes. Injih sami-sami Injih. Mas Gading. Mas, Injih. Injih. Nggih, nganu jajarnya, sampingnya. Sugeng dalu, Mbak. Injih, Sugeng Dalu. Sugeng dalu. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng Dalu. Nggih, sugeng dalu. Gak ayo perkenalan ora sugeng dalu wae jenenge. Jenengan mboten ngerti to? Oh, ya namanya siapa? Nama saya Heeh. Oriza Heeh. Ozawa. Heeh. Lho. Oriza Widyasari. Oh, iya. Kok ana uzawane mau apa ya? Oh anu niki Agnes lho sik marai wau. Pidalem? Pidalem. Heeh. Piyungan Bantul. Piyungan, piyungan. Piyungan. Wah, piyungan nek kalih nganu nika. Apa jenenge kandang sapi nika? Lah, Pundine? kulone. Kulone. Kulone nika lek enten wit jati nika. Ha pundine? Wit jati? Nggih. Mburine wit jati. Oh, kula kinten ngisore. Nggih, nganu tesih sekolah napa sampun lulus, Mbak? Status to? Status nggih, statusnya. Status kula kawin. Napa?
Status. Nggih. Kawin. Ten Pun- KTP nika status kawin. Oh, ngaten. Nek jenengan belum kawin toh? Apa nggon aku salah tulis apa ya nggon aku wis kawin ngono kuwi? Nek nggon aku ketoke tulisane kuwi nggon pekerjaan. Pekerjaannya apa? Ya kuwi mau. Ora usuk ngawur nek omongan ya kan mung dienggo gayang-gayang nek ora ngene iki nek aku ki apa jenenge mengorbankan jati diriku lho. Mengorbankan harga diri lho iki nek ngene iki. Iya ora apa-apa, sing penting gayeng. Heeh. Tidak apa-apa itu maklum. Heeh. Oh iya iya. Heeh. Lah ini saya 6 kok Mas. Ya, Nggih, nggih. anu nggih matur nuwun nggih Mbak Orisa. Nggih, sami-sami. Nggih, gesere. Nggih, Geng Dalu. Geng dalu. Mbak Limbo, Mbak Cani. Nggih, Geng dalu. Namanya siapa? Nggih, nama saya Indah Suaraswati. Mbak Indah Suaraswati. Iya. Nggih, pit dalem saking? Rumah saya? Nggih. Ndak saya bawa. Wah. Abot soalnya ndak saya bawa. Esuk diseret ya. Aja digawa. Nggih, kula saking Temanggung. Wah, saking Temanggung. Mbak Limbo, nggih. Nggon bako. Nggih. Bakule Ngasto bako mboten? Beto Siti. Malah kok main sithik. Aku ki senenge sing rada akeh. Oh, nek akeh ya nang omah. Hmm. Mung ger sak jamang Heeh. Status sampun lulus napa Status. tesih sekolah? disamakan Disamakan gimana? sama Mbak Oriza. Oh. Kawin. Oke. Nggih matur nuwun nggih Mbak Endang nggih. Nggih, sami-sami. Nggih, geseri meneh. Meneh. Sempurna nek iki tenan. Ambok tenan nek iki. Aku meng semelang nek dibalang kempul. Kae lho sing lanang jajar kempul. Jajal gong kae wah. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng Dalu. Namanya siapa, Mbak, namanya? Nama saya. Iya dong, masa namanya jajarnya? Nama saya Ika Suhesti. Mbak Ika Suhesti. Nggih. Iya. Nama panggungnya? Apa ngomong? Pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Rumahnya. Nggih. Masa nggak tahu? Ya etok-etoke to, Pak. Iki go gimmick. Gimmick iki ngene iki. Iya. Ya pit dalem saking pundi, Mbak Ika? Saking Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih. Tebing nggih saking mriki. Nggih. 1,5 jam. 1,5 jam tebing nggih. Nggih, statusnya napa sekolah napa? Status kawin. Oh, sampun. Sampun berarti. Statusnya napa? Kawin. Kapan? Demben. Oh, larak ngono kak kira ya. Wong apa kepo? Ya ora apa-apa kepo sithik wae kok. Matur nuwun nggih, Mbak Ika. Dikai apa kok matur nuwun? Ya wis, rasah matur nuwun, ora arep matur nuwun menehan. Iya ya wis. Nggih. Sak jajare. Jajare iki. Sugeng dalu. Pak Dalan. Nggih, sugeng dalu, mbok-mbokane iki. Mbok-mbokan piye? Namanya siapa? Saya Dedek. Dedek siapa? Sing lanang isin, sing lanang metenteng. Kok njok merem, kok njok medun nguyuh ngono kae. Nama Ngono ra ya nek Dedek ya. Dedek namanya siapa? Iya. Saya Dedek Ayu. Dedek Ayu. Nggih. Nggih, nama panjangnya? Ayu banget. Nggih. Jan ayu banget. Nggih. Jajar sampinge gasere. Oh, halo. Oh, halo juga. Apik lho iki. Oh, halo, selamat malam. Iya, oh halo juga, selamat malam ya. Namanya siapa?
Barbie. Perkenalkan. Iya, perkenal. Ini mau nama asli? Iya, dia nama asli sama nama Atau panggung. nama samaran? Iya, nama asli, nama panggung, nama samaran itu Oh, semuanya. Nama asli Anissa, Heeh. Satita, Heeh. Unicorn, Wih, Cimuk. apa? Apa mau? Hah? Sinten? Anissa, Anissa. Satita, Sinten? Satita, Catita. Unicorn. Lah kok ono unicorn-e? Lah soalnya jaran, jaran mas. Oh, nggih. Terus Cimuk, sinten? Cimuk. Cimuk. Oh, Cimuk. Ya. Nyemuk yo. Ngersake napa mas? Boten, pidalem saking pundi, Mbak? Anggen iki saking dodolan mas. Dodolan, dodolan. Hah. Bulah. Nggih, nggih. Statusnya napa? Statusnya masih jomblo. Jomblo. Nggih. Jomblo nggih. Nggih. Niki rencang kula kathah lho bagus-bagus. Nggih niki sok dirayah wiyaga-wiyaga. Oh, ngaten, sok dirayah. Nggih, biasane nggih isu-isukan nggih. Nggih. Nggih niki nganu napa? Anune Mas Kesban. Oh. Nggih, bos kula niku. Oh, bose. Nggih. Sebul Niki- anak buahe mungkin. Nggih, ning niki kelalen niki. Kelalen napa? Mboten diamplopi kok. Wah, nyuwun amplop. Sen. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih. Sami-sami. Jajare sampinge gesere Sugeng dalu, Mas. sugeng dalu. Pripun? Nggih, namanya siapa, Mbak? Nama saya Neti. Neti siapa? Sulandari. Neti Sulandari. Ya. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Saking minggir Sleman. Saking Minggir Sleman. Nggih. Nggih. Statusnya napa, Mbak? Statusnya? Statusnya pelajar. Pelajar. Lho. Tesih pelajar niki. Nggih. SMP, SD, napa SMA? Pelajar urip. Oh, nggih. Nggih. Jajare untek, Ding. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Nggih, Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Kok Bu Mbak Ding isih pelajar e. Ki wis ditepungi kabeh nok sinden-sindene. Iya, Pak. Sak banjure ayo dibuka rasane iki ya nganggo caping gunung. Heeh. Bawane mengko saka kene terus geser. Rata pokoke. Iya nganggo parikan. Nganggo kudu mengko ya iki ya gaya-gaya tata-tata mengko. Tata-tata mengko ana sing tak pilih kudu parikan. Iya. Ora kabeh. Ora mengko ndak aku iki bar nampa masa kelong wisan. Masalahe nek kon maju ngono ki 50 bles entek njokan. Iya. Ya ayo gek dibawani caping gunung saka Mbak Agnes iki. Saka kene terus dijengklengke barang iki kuduan. Dem sih Mbak, dem sih. Nganggo mic nek dem. Ben kanca-kancane ngerti. Ben Pak Bungkek ngerti. Sekarang yo mau ki wayahe pidato kok do jagongan gayang banget. Ngono wae mike iki nang isore. Dadi le jagongan ki mlebu nggon son. Sing ngarep ki assalamualaikum sing mburi wis ya wis kira. Nggih wis. Kuwi karo sapa? Karo Pak Wasita. Gayang banget lho mau. Iya sing dirembuk apa? Ora ngerti aku meh ngerti le guyu. Ketoke iki sinden sing dirembuk kan. Anggere sithik-sithik ngomong kok keletan 5 detik ngono wis. Heeh. Wis gayang banget kok mau ki. Iya. Mlebu mic barang ki ya etel wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya. Sekarang ya apa jenenge ngono ku ya jagongan ki keperluan mengko mbok menawa ana keperluan sing penting kudu di obrolkan empat mata. Iya. Kuwi ya penting kaya ngono. Ayo Mbak Agnes gek di nganu Mbak Agnes. Saben bengi. Saben bengi Nyolong nyawa
sak jenglengan kowe marake wong kaget. Iya ora. Cilokong ora ya. Jenggleng ki ya kaya ngene kaya mangkene iki. Iya. Gesere Mbak Orisa. Iya. Nggih. Monggo Mbak Orisa. Alah kok le kemayu banget. Yuk. Yen memajang mung karo janar kuning Ana sing disiki enak. Iya, karang yo semangat. Sekong kono kuwi wis ana sing jleng. Sajake nyetel streaming ning iso dijokke kae lho, Nok. Dadi sing kene iki durung kelakon sing nggon HP iki wis iso dijokke tekan tancep kayon ki wis iso. Iya, ayo jajare sampinge mulih. Kedisian jleng ngono meneh aku. Kaget aku ki mau ki. Jleng aku jebul ngik ngono kuwi. Jajare meneh jajare gentenan. Mengko diubengke nek urung. Apa ta jajare iki? Oh nggih. Monggo Mbak. Pacitan. Istimewa. Makasih. Iya, sama-sama. Nek ra ono sing joget jebul ping pindho. Iya. Ora ono sing joget iso ping 10. Jajare meneh tekan ngendi ki mau? Parian Bali meneh saka Mbak Agnes. Ayo nomor 1 iki biasane senut ngon pilingan kiwa senut. Aku urung siap Urung siap. Ayo disiapke sik ora apa-apa. Alon-alon biasane alon-alon wae. Rasa kesusu. Iya. Ayo apa iki? Klekaran. Wah, to tenan to. Bareng siap terus klekaran, heeh. Mau dong siap, bahasan siap terus klekaran. Lah yo penak to. Oh siap-siap gue harap klekaran kowe kok. Lah yo ora siap kuwi mau dadi yo klekaran wae. Oh ngono. Ya, terus Klekaran. Neng ngarepan. Lho. Mbok tak liwat aku. Lah iya mengko tak amperke. Oh, diamperke. Oke. Klekaran bareng. Heeh. Terus. Weh. Apa? Jagongan. Oh. Heeh. Jagongan karo klekaran. Yuk, terus mau. Warga Malangan tansah kebak kaberkahan. Ya amin. Jajare lagi, Mbak Orisa.
Iki ra kena klekaran lho nek iki. Ora. Ora kena klekaran aku. Ayo, Mbak. Saiki Sesuk. aku dolanan. Dolanan apa? Lah bar klekaran terus dolanan. Oh, lah ra ngono. Oh, bar klekaran terus dolanan iya. Karo kancaku. Oh, dolanan karo kancane. Wah. Kancaku sapa? Agnes, Agnes. Oh lah. Dolanan apa kira-kira apa dolanan sanggul? Dolanan apa? Iki malah dong apa ya iki ya? Heeh, terus Sike. Aku kok kaya nganceng arep guyu wae. Sik. dibuka goleki kuncine nek ngancing. Iki lho sanding kumanake guyu gak aku. Lho. Apa to kowe iki? Iki lho aku dicekeli iki lho Agnes. Iki jenenge apa? Kowe? Dolanan. Ket mau calon-calon iki soalnya. Lho kaya doan ke aku. Lho. Ya wis kuwi lah jenenge lah. Ayo diteruske Mbak Orisamu ndak selak anu. Mugi warga Malangan tentrem rahayu. Amin. Amin. Ya, nyawang seneke kuwi kaya tahu tepung aku. Tepung. Heeh. Jenengan reti jenenge? Apa? Apa jenenge Mbak Orisani? Nang tanglet niki warga mriki lho. Napa, Bu? Napa, Bu? Tolpet. Apa? Tolpet. Tolpit. Berarti sok padha ya sok. Wis ah. Ngambah sapa iki iya. Jajare. Jajare. Kok ndak saya anu kok. Ayo opo. Tentrem rahayu. Ayo Mbak jajare Mbak. Aku kodanan. Wah sing iki kodanan, mau dolanan. Klebus klambine. Wo. Bakone klebus. Hah? Bakone melu klebus ora? Klebus. Mbok menawa ngesaki to. Nak udan mlakone blindeng. Oh, ngono. Iya. Kagem warga Malangan. Heeh. Lancar rezekine. Amin. Jajare meneh. Iki kudu apik lho iki. Istimewa iki kudu apik istimewa. Sempurna iki kudu apik. Ora kudu. Weh, Mikir Wih, angel. angel to? Angel. Aku emoh mikir kok. Wedangan Wedangan nanti. nang kidul kono ya. Yo. Ngendi kono kuwi? Tenanan ayo. Wedangan Heeh, wedangan. pacitan telo. Heeh. Apa Mas kok Ora guyu? apa-apa tak kira ya. Tak kira pacitane tolpit mau lho. Mugi sedaya warga Malangan Heeh. tansah panjang yuswa. Amin. Ya apik. Yo jajare. Heeh. Jajare meneh. Iki. Wah iki biasane jos iki anggere wis entuk giliran ngono saka sing ngrebabke waduh. Seru dhewe. Kancane do dikeploki engko bareng entuk giliran terus waduh. Ayo Mbak yo. Golek jingking entuk selawe. Untuk selawe terus Mugi warga Malangan Sri Gading tansah guyub rukun selawase. amin. Jajare meneh jajare. Yo.
Ayo. Tuku gelungan. Heeh, tuku gelungan terus Sing gedhe mondolane. sing gedhe mondolane iya. Ukuran piro kira-kira mondolane? 48. Wah. Gori po. Yo terus ke malah apa iki. Gelungan lho niki. Ah iya gelungan kuwi mau. Mugi warga Malangan. Heeh. Ayam tentrem wargane. Amin. Ya mak ayo. Kaya gone toto-toto. Kengko. Ora kon mulih sapa muni kon mulih. Ayo mak. Aku pit-pitan Pipitan. tekan gone Simbah Mbok ngendi kuwi? Simbah Kidul kono. Mugi warga Malangan Heeh. tansah gemaripah. Amin, amin. Nah, iki saiki ya gone tak pilih. Sing dhisik dhewe sing rebab sik lah nggo pembukaan. Bose je padake bos malam ini kan Om Kiswan. Monggo wis tak matke iki karo wis aja aku. Ora iso ngethok bayaranku wong wis tak tampa. Wis aman aku. Ayo Om. Yo. Ayo lelungan Lelungane ndi? ning gubuk asmara. Heeh, terus Warga Malangan petani nile tandur iso ijo royo-royo. Oh, lho nek asmara ki O. Royo-royo ki O. Salah ki. Baleni meneh. Andekno nganggo kalung gede banget ngono kuwi. Kowe kalungan akik gedene ranjang masuk diganti karang. Ayo Om baleni meneh. Oh karo O kok beda. Lelungan Heeh, lelungan meneh. Nanti sidane iki. gawa klambi batik. Heeh, batik. Warga Malangan Heeh. baik-baik. Iya, Ya bener ya. Iya, terus apa banjure iki? Sing meking kuwi ya kudu kuwi. Dinaimik. Mike loro. Nek siji kurang kuwi biasane. Ayo. Yo. Ayo Mas Eto ayo. No. Tuku pangan Heeh, tuku pangan nanti. ro kancane. Heeh, ro kancane. Terus Mugi warga Malangan heeh. lancar rezekine. Mau wis metu mau lancar rezekine iki. Wis metu lho mau. Apa metu pindho masa? Iya bener kok kuwi mau ya wis metu ning gone Bapak Sindan iki mau. Siji meneh loro meneh lah. Heeh. Sing demung loro. Ayo. Kejem lho iki. Iki nek nglatih kejem banget lho iki. Kowe iki jane sapa ora? Kowe iki nem ditabuh. Mikir. Ayo Mas. Wong edan. Hah? Wong edan. Heeh, wong edan. Lambene mangap.
Heeh, lambene mangap. Heeh. Terus Mugi warga Malangan heeh. boten kapok nanggap. Amin ya. Oke. Terus siji meneh ah. Anu, Pak Wasito lah. Ndara Puntadewa iki. Yuk, ayo. Neng tunjungan Wah, ya neng tunjungan. Pak Bejo. Apa? Neng tunjungan Heeh. nggone Pak Bejo. Ora ana Pak Bejo, ora ana. Anane Pak Bungkik. Mugi dusun Malangan tentrem raharjo. Amin. Ampun nangis lho Pak Wasito, wah. Mungkin dusun Malangan. Ayam Praharjo. Ora ngono kuwi mak ayo, ora apa-apa. Diteruske mau tekan ngendi mau? Panas udan panas saling ngaling samping gunung Yuk terusin, Mbak. Nadyan waton Yuk langsung diteruske wae sekalian Bu Neti sisan sak langgame. Yuk. Dek jaman
diaturake ya wis dipinangkani. Heeh. Terus iki mau isih ana akeh iki mau ana iki. Lanjut kita baca yang iki apa kertas iki. Mas Gading nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang. Pak Kezuan dan Mbak Agnesia Nandasari. Oh nggih, mengke. Saking Om Sulistyo Jambi Sumatera, warga Malangan. Oh nggih, saking Om Sulistyo. Terus niki tasih enten wau. Oh niki saking Om Sulistyo warga Malangan ingkang lenggah wonten ing Jambi Sumatera. Nggih mau wau nyuwun fragmen ketoprak. Terus niki enten saking Bapak Sudariman. Nggih nyuwun Mbak Oriza nyekar pepeling ngagem bawa. Nggih, salam saking rincang-rincang wonten ing Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lan rincang-rincang wonten ing Malangan. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Tesih wonten melih lho niki. Wah. Iki rame dan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ki dalang saking Mbah Pujo RT 49. Malangan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Kakentun kagem Bapak Dukuh Malangan lan sedaya warga Malangan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan lan rezeki ingkang barokah. Amin. Matur suwun kagem guyub rukun warga Malangan ingkang sampun nguri-uri kabudayan Jawi inggih menika merti dusun dilajengaken pagelaran wayang kulit. Mekaten ki dalang matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki berarti minangkani sing endi sik, Nduk? Pepelinge sik wae, Mak. Oh, pepeling sik. Iya. Berarti Mbak Orisa. Iya, jumeneng, Mak. Jumeneng, Mbak Orisa. Monggo katuran jumeneng kanca-kanca nyuwun spote kanca-kanca. Nggih minangkani pamundutan apa jenenge mau minangkani pamundutan nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudariman nggih. Nggih saking Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih nggih. Wah, tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Oh, saking Kanada. Nggih mengke kula bacake kapan. Mas. Nggih. Menika enten melih titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to nggih. Oh nggih diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga Laras. Oh nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah? Oh nggih. Mugi-mugi berkah. Paguyupan perantau Deka 13. Nggih. Mulangon nggih, Pak. Mau Malangan. Malangan no. Nyonya padha karo kowe nggih. Heeh. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu amin. Nggih Pak Arianto, mugi-mugi berkah nggih, Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Pepeling sami. Oh nggih sekalian mawon. Sekalian nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang 5 puniki katih
Biasane kathah lho, Mas. Kathah nggih Menika kathah. nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Oh, Ibu nggih. nggih. Ten wingking menika sami jumeneng. Wah, nggih. Kathah lho Mas Wah menika jan lho. bludak. Nggih. Bludak nggih. Mriki nggih wonten. Nggih, kula nika. Nika Napa? wah guwek nek kae. Terus, Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah, nggih ngaten menika nggih. Engkan wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketinggal lho. Nggih mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Alah. Alah. Ayo gleleng sithik ora masalah kok. Bagus toh? Ora. Bagus dari Ibu. Ya, Mbak. Rukun Islam niku sahadate kang angka kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatyakat ping 5 ibadah haji rukun Islam Nggih, bawane sampun sampun diteruskan, Mbak. Teruskan. Terus langsung pepiling.